salam dumateng Bapak Tikat sakeluarga Mas. Nggih. Aturipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Numpak pesawat mabur dhuwur. Mugi-mugi keluarga Bapak Tikat tansah pinaringan panjang umur. Amin. Numpak pesawat mudhun ning tengah sawah. Mugi-mugi keluarga Bapak Tikat tansah antuk wujuding berkah. Amin. Numpak pesawat rupane coklat. Ya. Mugi-mugi pae keluarga Bapak Tikat tansah pinaringan sehat dan selamat selama-lamanya. Amin. Ngoten niku. Niat hajat iki kemantenan, Bu. Nggih, kula mboten gadah nama niku pamungkas kaweling napa-napa, Mas. Namung manten iku nek iso aja nulat marang sapa-sapa, gelem nulat marang bapa biyunge utawa bapak ibune kang awet nggone bebrayan mangun jejodhoan saengga langgeng tekan saiki iki sembodo mahargya marang putra-putrane. Dadi manten iki ndak usah nulat sapa-sapa, sing penting nulat ibu bapa ya. Niku pun cukup kok, Mas. Oh iya. Tur Bapak Tikat nimbali panjenengan sak gotrah sak keluarga kanca niku mengku teges lho, Mas. Apa le? Nimbali jenengan gelare napa? Gelare jenengan apa, Mas? Dalang. Dalang niku lek tumraping manten nek kula sing ngodhakake gathuk dalang niku dadi manten seneng ngrungokke dakwahe kiai. Dakwahe kiai sing mengku piwulang luhur. Iya. Lang niku tegese piwulang kang luhur ayo padha ditindakake aja nganti ditinggalake. Iya. Sing kagungan hajat asmane Pak Tikat. Pak Tikat lah niku ngerowo mboten WA to, Mas. Ora, iki spontanitas den aku iso mulai improvisasi. Tikat kula jupuk saking dua suku kata mawon, Mas. Tikat iku T niku tegese tetek tanggon jiwane ora kengguh marang apa wae lho. Ya. Kat niku kadya wong kang tarak brata kaya wong semedi mula iman tansah jejeg mula langgeng leh bebrayan Mas tekan saiki adoh ing panggoda pangrencana. Ya, garwane Bu Mistiah. Aduh, Mistiah. Once ana, Bu. Mistiah ngonceki bojone Pak Tikat aku ora keprok sirah lho, Mas. Aduh, asmane iki lho, jenenge iki lho dionceki ngono lho. Mistiah. Mis niku tegese mis. Iya. Mis niku misahake rasa dengki, iri lan srei saka jiwane sing enek mung pribadi utawa tumindak perilaku sing apik. Ya. Tindak tanduke tansah pantut tinulat marang putra wayahe. Ya. Engko bengi mesti Pak. Cangkemmu lek ngene kamu. Ngoten ngaten. Tegese niku antuk wujud sing berkah. Lho ngoten niku, Mas. Mula kabeh niku rak mawa sanepan to, Mas. Manten iki jenenge ya rena-rena ya, Bu. Ya rena-rena lho, Mas. Enek temanten, enek kemanten kuwi sing bener kuwi sing ndi to, Bu? Rena loro, rena telu, Mas. Apa? Temanten niku saka temuning batin. Antaraning batine lanang lan wadon dadi siji merga tuwuh rasa tresna. Lah niku kuwi temanten. Nggih. Wonten malih sing aranani palakrama. Pala niku sing pola krama itu disatukan. Dadi pola hidup yang disatukan wekasan dadi siji karep, siji tujuan, siji sing disedya lho niku, Mas. Lek nikah, Bu. Nikah niku nikmat yang membawa berkah. Iya. Kawin tekane wine. Mergo lanang wadon dadi siji mula njur teka winihe. Winih jabang bayi karo jenenge kawin ya, Bu. Nggih mula diarani kawin. Iya. Lah aku jan lek karo awakmu cocok tenan kok, Bu. Cocok jare Pak Tikat iki ora nimbali to ngaturi dagelan sing kondang kaloka sembodo kok, Mas. Nimbali Mas Percil mesti sembodo iso ngrawuhke Mas Percil. Ngrawuhke Mas Jokritik mesti kanekan ngrawuhke Mas Jokritik. Ning saiki kok cukup budi apa Mas sebabe? Sebabe apa? Sebabe ngirit. Lah awakmu ora termasuk anggota Jamilan lho, Bu. Kowe iki anggota aku. Iki anggota Wiraswara. Iya. Ning niki cara kula badhe selawatan bareng Mas. Oleh banget no. Sing penting tujuane iki becik apik. Ya. Laras sendro Mas. Ndro aja mek menang-menang.
Tabumu kethuk wis kok go balik, Bud. Main muda-muda iki jan tabuh diblesek ning tase wong iki piye to, Gas? Ayo. Padang rembulane tanggal siji yen kepengin urip lumayan sregepana anggonmu ngaji salatullah yen dadi sinden salate aja nganti leren apa maneh sinden Mbak Puji sregep salat ya sregep ngaji yang dadi yoga bayarane blas sepiro Ngono ya. apa maneh yoga tukang ngendang tak tau salat seneng wedokan Pok. iya Kowe iki aja ngebalane karo. Sik jajal lek sinden mang piye? apa yang dadi sinden Salate aja nganti leren apa maneh sinden Mbak Puji sregep salat ya sregep ngaji abote yen dadi yoga terus salate bayarane blas ora ono ya apa maneh yoga tukang kendang tau salat seneng wedokan sorry kowe ora apik wong samu Atemai. iki nemu nepeleke karo anggota karo ono maneh iki Mas sampean urung kok apa abote tapi Mas salate arang-arang dadi dalang salate arang-arang apa maneh dalang iki eka tak tau salat senengane rondo ya ampun kowe iki Lah kaya budi piye? Ya, repote yen dadi abote yen dadi wiraswara tansah ngabekti marang Kang Kuwasa apa meneh wiraswara budi sregep ndonga cedhak mring Ilahi Cedhak Ilahi aku ndang ngaji ya. Antuk berkah Ilahi kan Ayo dijajal teruske, Bud. Nggih. Heeh, dina niki suasane kebak gembira. Nggih. Terope ditata kanthi becik. Lho niki kisane pan lho Mas. Apane? Terop niku tegese ditata rete-rete mrih keruban apa sing dadi kersane bapak tekad sak keluarga. Oh, terop ki ditata rete-rete. Nggih. Neng ngisor terop kok mesti ana meja kursi, Bud. Meja niku tegese swasana dalu niki rame lan reja mergo enek wayang. Iya. Kursi? Kursi niku tegese ayo bersyukur mergo wis antuk isi, tegese isi berkah, isi kanugrahan. Iya. Dhuwur meja mesti enek jajane. Jajan niku jajan. Jajan niku jantrane Pak Tekad wis antuk wujuding kabegjan. Iya, jajane eneng jenang. Akeh men napa? Iki tak napa? Tak anu iki tak utak apa tak tututi. Nggih, napa? Jajane eneng jenang. Jenang niku tegese jenakno nggonmu manembah marang Hyang Maha Wenang. Oh iya, jenang. Heeh. Neng kono enek lemper. Lemper yen wis dialem aja kememper, tegese aja sombong. Oh iya. Eneng rotine bundur. Roti kuwi tegese aja gampang gawe lara ning ati. Wis kok ngono. Dadi panganan sing ning dhuwur meja
tumrap wong kagungan kersa iki eneng sanepane. Oh, kan sanepane sedaya kok. Api banget ngono. Eneng gedang, Bud. Gedang iku sik gregetno lah mutu mandang. Iya. Bangga Dalam rumah tanggane wong duwe gawe ki mesti eneng wong arep goreng-goreng nggih to. Neng kono eneng sotil, eneng serok. Iya. Nyapa wong goreng-goreng kok nggunakake sotil. Sotil iku lumrahe wong piyambak mantan putri, Mas. Heeh. Kalau tumrape kemanten putri piye? Tegese nek bojone nesu aja ngintil. Mula sotil, nek bojone nesu aja ngintil. Ngapa bojone nesu kok dalem ngindil? Tegese kudu iso ngleremke atine wong lanang, Mas. Oh iya. Jadi nek sitok dadi banyu, sitok dadi geni ngono kae. Sitok dadi geni, sitok dadi banyu. Wis wae. Ora masalah wong iki iso ngolah. Aneng sotil, aneng serok. Serok niku tegese seneng olah rohani. Kumrape manungsa kudu seneng olah rohani, Mas. Heeh. Enek serok, eneng sotil mesti dinggo adah lenga jenenge wajan. Wah iki. Wajan iku tumrape kemanten kakung. Piye? Wajan watake kudu jantan. Lah wis boyong putri kudu sembodo ngayomi, ngayemi lan ngayomi. Iya, wis kok ngayomi. Anu, ngayemi. Balik neh ora. Apa meneh? Entek pitakone. Lha pitakonku sing akeh. Nggih monggo. Ning mengko lek ganti kakan kan yo ndak nyaman. Tembang mawon. Wong iya nek lawa guyonane yo nganggo tembangan. Ben penonton iku do kelipur kabeh, Mas. Iya, jajal karo Anifatul ben jeneng. Anifatul. Gantikan karo awakmu. Ya. Sepadha nelongso jamane teman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu Wilujeng dalu diajengane. Wilujeng dalu, Pak. Sampe nyawang aku ora gila. Enggak. Aku dek kapan kae nek sinden iki nyawang aku gila, tur posisine sinden ku mau meteng. Terus Meteng akhire ngebuk-ngebuk wetenge. Amit-amit jabang bayi sakandane nek ngebuk aja wetenge, engko bayimu lek lair tengeng ngene sapa sing tuwa. Nek niat ngebuk dalane bayi wae jane. Oh lambe. Anakmu mesti lair lancar aku. enggak parang ngono kuwi. Lah widano dipupuk kene lek terus silahe bayine tengeng ngene piye ngopo. Ya ora dilus-elus to. Nggih niki katuran Mas. Nembang no. Nembang. Iki ana sing ngersake, ya sing liwat BA iki mau ana sing ngersake ninggal katresnan, Bu. Ya. Bawanono rum-rumen Anifatul, Bu. Niki tandhamane kula dapuk satriya bagus ngoten iki. Iki wanita ayu. Lintune mboten wonten to, Pak? Wong ayu kuwi aja kemaki. Wong ayu kuwi ana tetembungan wong kuwi yen seneng dana bakal antuk swarga. Mula mumpung rupamu sik ayu danakno karo wong elek. Dimen kowe besok swarga. Ya alah, ya wis sembarang aku. Iso terima-terima enek iki. Sabar. Karo ngempet. Aja mulai ngempet kok gebres. Sipun Mas buwos iki kuwi. Bisa. Ya. Apa Mas bawane Mas? Ya sakarepmu berdua no. Apa Dadi ane yo sakarakan yo Apa, Dek? karo Mas Budi. hah? Ya yen ning kawang ngono wae ya. Ya. Wis to. Lila ano. Penak-penak kok. Ya. Yen ning kawang ngono limpang. Boys rambutnya bareng gitu. Gondrong. Waduh. Tumone mrutuk Pak Budi. Cah ayu aku ngenteni Ya betul. Menapa
leres saestu Kang Mas. Kenapa leres saestu to Kang Mas? Diajengane watul. Ning donya ora enek 5, ning jagat ora enek 4. Ning bumi mung siji sliramu sing dadi gantilane ati wong ayu. Apa nggih? Ani watul. Dalem. Malam ini kamu kok pakai baju merah? Merah piye to iki ungu ngene merah? Kan cinta itu buta. Tuwas aku niki. Bukti jajal ke anak kaca kon ngilu raine piye model. Aja. Aku nyawang raiku dhewe jane Sramantala lho, Mas. Lah aku saya biyen nuntuku sik rangah, lah iki entek. Saiki aku duwe gelar anyar. Apa? Om Jotek. Apa? Om Jotek iki ompong wajane entek. Iya. Tapi nyelot bagus ngene. Bagus iso mingkem malian. Timbang biyen ya Nik ya. Biyen ra iso. Paling bersyukur ngono kuwi. Nggih, napa iki tak protokol pisan ben ra ngikuti. Aja ngene iki mangan jangan terong usene. Keterong ya tuh ya empuk. Iya. Karo cedak. Karo cedake dijak lagu. Marang meko hing akasa ani batu Dawuh Kang Mas. sineksenan marang endahing rembulan aku lan sliramu andum katresnan wong ayu kae ana manuk gagak kang mincok ana pangkae Endi lho? Pundi lho? kae Ndi ora eneng keterong. tok mah Oh, dadah. Ya ngomong Pak. kamu harus tahu audien ini tok maneh perumpamaan Wes ya, lanjut. coba nembango suaramu kaya bocah Sun takon Dituntun nih. Tanang reki Ket lo Kang Mas. aku harus bocah belum ke Ya ora dituntun pria romantis. tuntun kaya picak Lah piye? Ana sing bersangkutan. iya Kuwi sapa durung lanang iki, Jar? oh nanang sorry janji ku eling sumadhat sing tias ingsun Ane iki umpama kendaraan apa, Bu? napa Ane iki kok umpamake kendaraan apa, Bu? kendaraan itu anu Mas pesawat terbang Ane iki pesawat terbang apa umpamane? merpati Merpati ya? merpati merayunya penuh simpati Oh iya. Lah iki satingku iki. Mbak Mia. Mbak Mia iki cara pesawat Mandala Mas Waduh. Mandala iki manis dalam lamunan Iya. Mbak Iwang. lah iwangi PO bis Apa kuwi? pelita Oh iya. Oh, wis. pelita iki pelipur lara tangisan asmara Iya. ya. Libur lara tangisan asmara. Puri. puri niku damri Damri. Apa? dambatan hati sehari-hari ya Oh iya. Ririn, jenggoran. Ririn cara bis ngoten anu Mas. Apa iki cara bis ngoten Harapan Jaya. Harapan saya. Harapan Jaya iki harmonis pantasnya jadi milik saya. Nek gelem lho. Nek gelem yo kebacut. Iya, lek kae Ranger kae. Lek Ranger niku anu Mas. Sepeda motor niku. Apa? Yamaha. Oh. Yamaha niku yang mau harap antri. Waduh. Mbak Puji, Mbak Gepeng. Kuwi niku anu ledok. Ledok. Wis ledok
piye? Ya ledoke nggih momot letong barang ngene kan ledok. Ngono to, Pak. Letok ki ngomong letok ngebrui raimu ngono. Ngono ben kapok. Lemu kenyek karo Mbak Ndak Puji boleh. kowe. Ndak boleh. Ayo diajen. Nembang sing kepenak nyayu gugan ati asmaraku di Mas. Kang Mas. Anu lungguh. Kuat. Lungguh napa panmau kudu nggih tombo. Awas ya lek sampe Nggih ngono. tombo kangen wong ayu. Pawon sing cemburu, Pak. Yuk, matamu tutup ono. Ayo, coba. Dalam action ini ora kena dicemburoni yo. Diam, Pak, diam. Terus Sida apa ora? sida. Aja wedi. Ora, yus aku wong lanang wis. Ayo diajen. Tutupno wong ayu. Kang Mas ingsun para sapa Yen ngene iki kaya ngrasake swarga donya wong ayu. Nila Kang. Wong ki jebul kabeh ki asal mulane saka cinta wong ayu. Masa? Iya. Enek dadi anak ya mergo cinta. Pak Eko ditimbali mrene iki ya mergo saka cinta. Iya. Cintane Pak Tekat karo Pak Eko. Iya. Tutupno Cahayu coba. Iki wis apa urung lek mangku? Wis. Kok kepenaan aja. Putri. Langge kok. Yo. Senan bumi langit wangi sing tias ngenteni padang ran bulan. Yo. Mas Budi sik, bentar dhisik. Yo. Agi nembang pergiwo. Oh, sapa nek kuwi? Pergiwo Mas. Karo karo kaca. Karo kali kaca. Iki gadot kacane. Hah? Mun aku sama ndak pantas di gadot kaca, Wis Pak. dadi belung ae belung. Ayo. Mas Uduk Mas. Tuk. Ayo. Ayo diaturake. Monggo ninggal katasan Mas iki pundutane suatu warga masyarakat Unggahan Bandung. Monggo.
Mas ojo dipero. Tujane wong apa son kok? Iya, wilujeng dalu Kang Mas. Wilujeng dalu Cahayu. Nggih. Wong wedok bodine kok ndak cetha ndi dhuwur ndi son. Kok kaya son kontrol. Dam truk Mas. Iya. Dam truk. Ada ya. Iya. Tapi ora dadi ngopo Cahayu. Sing Nggih. penting tetep sehat, tetep semangat. Amin. Iki anu lho, Bu, ACDC lho, Bu. ACDC. Mosok Mas? Iya no. Oh sampeyan ACDC. Oh Pak ACDC iki. Berarti anu dua jiwa. Nggih, lanang karo wedok. Lanang karo wedok. Lah jeneng lanang sama dong. Rahmat Pak. Oh, Rahmat. Nek bedoke Po Ananta cantik. Oh, cantik siapa bayi. Omamu ngerti, Dok? Terawas Pacet Mojokerto Pak. Iya, Trawas Pacet Mojokerto. Nggih menika kadawan napa Mas dalam? Kaya nembang sampe kon ngopo to? Lagi tembange napa ngaten? Ya, tembangnya aku sing kepengin sing rada lawas-lawas. Mau sing sore arep ditembangne Bu Puji tak sida mau. Oh, Layang kangen. yang kangen. Ya. Wah, sing ke Taman Asmara deh. Liru. Bapak Dewi. Nggih, wilujeng dalu kagem sedaya acara gitanan nggih Pak nggih. Oh, Gitanan. kita nonton Pernikahan. pernikahan. Oh nggih, keliru. Pernikahan iki apa lho? Jan? Tak kira gitanan. Oh, pernikahannya Mas Bitu Yogi. Oh nggih. Anggota Polres Tulungagung. Oh nggih. Ojo muni gitaran iku dibayar dildas malah. Macam-macam Habis ini tangkap saya ya Pak. pikiranmu. Terus napa kok nangkap awakmu? Obraan Pak. Ke Taman Asmara sing piye, Dok? Wis tak lali-lali. Malasan saya kelingan. Betul melos. Nyawang budi lho ben kita tatak. Nganti kapan besok kapan tunggu mendem ora bisa Oh. Napa? Gak apa-apa padha lanange ya Pak Budi. Ampune kaya tap-tapan oli ngambung. Oh, sing ngambung karo diambung yo tengok. Tapi ora masalah. Nggih. Monggo Kusumawardhani. Nyata to Mojokerto iki pengen menghibur para warga lho, Budi hibur. Iya. Ya,